jompreng ini. Beneran jompreng. Kok ini sekira ya? Wah, lah. Tenang. Lagi sudah. Ora urip iki. Walah, gasnya hilang. Mak, gasnya hilang. Iki gasnya hilang. Alah, angel kasih kopi. Alas lah. Aku tak cek mbak jambu lah. Woi, Kos. Apa? Boleh cewek yuk. Salah, mbak jambu. Dia nak ngomong bener. Ya, Met. Wih, panas. Mbak tekan lah. Kira iso menek. Lha kancawe apa ya? Takon menek. Kan iki jambune iki ning endi? Halo, kono kae. Iki lek golek jambu iki ning endi? Kok ada teman? Wis tau melu wae. Kok ora ana bocah. Ngelak-ngelak. Bukan ana bocah kan. Parane lah. Kuwi to jambune. Iya, Reng ning jambune ngono kok. wis tau penek sik. Golek penek. Jambune kayak gede. Iya. Tawan. Pedut goblok. Tawan. Woi. Woi. Wah, ditinggal aku angkat. Cahe piye to Mas mlayu iki? Tak kencer lah kae. Woi, Li. Kita tinggal bareng. Ayo. Kan yuk. Endi? Andi. Bareng ya. Oh lah mah jegur barang. Jangkrik. Nang endi to digane iki? Kae lho. Wis lah yuk. Barang sih yo. Barang ini belum yo. Yuk, boleh tekan nono yuk. Ya yuk. Yuk.
Regane ngendi to? Ayo ngono wae. Alah digantrena we. Yo wis bali wae yuk. Ya yuk. Ayo.